RRI Ngayogyakarta badhe ngaturaken giaran langsung pegelaran Ketoprak Mataram katindakaken dening keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta kanthi lampahan Gonggo Mino Gonggo Pati. Pagelaran menika saged panjenengan priksani lumantar live streaming YouTube channel RRI Jogja Official. Sumangga sugeng mriksani dinten Selasa tanggal 20 Oktober 2020 jam 1 siang lumantar siaran live streaming YouTube channel RRI Jogja Official.